apa? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar ra digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nendi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki wetengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Apa jenenge duda Manangunung? Wis rasa cerewet wong luwih ndak takok kowe ora. Golek rondo Pak. Moh. Sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padha Rarjo sak pratamu Ndara Bagong. Pengestune Semar lah rak tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pengestuku tanpa ana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa, Petro aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Lah prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karangkadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jarakan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karangkadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le do suwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karangkadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh.
Nyuwun pangapunten lho Pak Radi majengaken kula sowan. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Nyuwun pangapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage wis. Kene ndang cek-ceket nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Dole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magebokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong. Manunggal tetunggalan ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor lho saka rekoso dhisik mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake percaya Gusti Maha Adil Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak kuwi perlu tok pikirake nggih ngoten Pak ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh percaya karo Semar nggih kula nggih sampun boten kirang-kirang Pak nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih lah kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau lho ya ora Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso ki apa, Tru? Koringakoso iku goblok kabeh. Koringakoso ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah kudu
ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki kori ngakoso iki iso becik papan-papan iso padhang kencar-kencar pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Kong. Ora mung nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenenge ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbah, ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso
mujudake papan sing becik, papan sing apik Nala Gareng Petruk lan kuwi Bagong. Dereng ngantos paripun sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karangkadempel nenggih lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrejeg tanpa harapan karya kaget kang samya mulat. Adalah gawe kaget ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora Kiai. Sembahku Tampanono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng pangestuku Tampanono. Nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih ayo terus urut ya Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa pangestuku ya terus nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono nggih. Ya Kong. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mrindadosaken jimat paripe. Parada bindeng kowe. Pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Wale. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi sapa to? Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau nggawe apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa. Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karangkadempel. Mergo Karangkadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karangkadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karangkadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing
urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang sagak kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten ning wajibe diarahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek dicake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Lho. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Kula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Aku pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadiwasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen mung perkara kuwi aku sagu kek. Ora mung perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing tumrap tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar uga kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa buti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung garing gatombo pangestu tampanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat.
Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk kantong belum tak tampa pangestu ta menono. Wingi kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Yo Bagong. Tak tampa pangestu ta menono Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegeblut. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nipuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wancing ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sarenarite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten apa-apa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing Karna,
swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek men diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar kula wah rasaku kok ora mentala ampun ngoten lho sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan saya ala saya elek kanalindran sampeyan saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora sak omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal wae lah kewanen kowe ling ngucap aku jane ora mentala Bagong ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk wae ora? Apa jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet wong luwih dak takok kowe ora. Golek rondo, Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung golek rondo engko nggoro aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem.
Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe cedes iki meneng wae Pak nek payu larang kake Pak ora apa-apa ya ya ta ya Petra setuju kok ora apa-apa nek nyang-nyangane larang tak kake ora apa mati wae malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak waduh idone Semar aku sing ora trima lah aku tekan kene kudu boyong Semar ora iso boyong Semar kena boyong Semar waton kowe iso nglangkai batange Bagong kowe lak kewanen kok menggolo Alugoro utamake Gunung Jubruk Segara Asap kowe duwe pusaka apa wah ora ngerti nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe to saya nek adem-adem ngene iki apamu tak boyong itu apa ora nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala Kyai Kalonggoro Pak diar ayo kek pusakamu kuwi mutokke Gong isih kendho durung tak empake gayamu lah moto pengen nuwun sewu nek sampeyan ajeng boyong kali Semar lawi nggo kula mang boyong kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan ucap kacarita nalika semanten Asamandha Kyai Semar Badraya nggih Sanata Prabu Baladewa eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah Dupiarsa Grayang Kilurah Semar Badraya kena dayaning Kilurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya Mar lah saiki durgane nanti samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel inggih mila mekaten ayo kowe minggat to omong karo Durga nek isih ganggu Karang Kadempel iki mengko aku sing bakal ngadepi nyuwun pamit Kyai Semar ngopo kek jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sedha lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel kuwi lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke mengke supaya anak-anak kula sing golek ngono kek nggih yo nek pancen kaya ngono aku kari manut wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir, kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati
sawiga diri nala garingmu bengo pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gel. Aku ki isane ming Pangkur. Aku isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning Paranggilan. Kula Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan katuron saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken Kidung Suci Santi Mulya. Oh, Batobat, Pak. Jaramaya wonten dawuh Pandya Bedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wiganti bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun inggeng putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados inggeng putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ning Karang Kadempel. Sampun. Jurnyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadyabala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebar ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka ing dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Bedari.
Ladalah ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan. Wadya bala dandang mangone. Kula wonten dawuh. Parsanda tak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya nglenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarat wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, ju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Paingaten para wadya kula dipun marakaken bidal. Mangkata dina iki. Ora sawedi kang apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Sopo iki? Takon karo aku Satria ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kumulanyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Kon muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, ini nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing pantimu Singalena Prapteng Lalis.
wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Paranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakno Antarja mati dening aku. Pokokan polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meneh lho kok malah dawuh aku lho pasang karo sampean adikku Garukaca durung manggang karya wah dari iman marang ngaso ning antariksa nek ora tak celuk tuman wae kakane ro adine wis nyambut gawe sampeyan teng pundi Bala menungso Dandang Mangure padha lungsang puyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten miwujud menungsa tok.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin iku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman ya ana, jin ya ana, berkasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu datang prayitna nata pringgondani Prabu Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku doyak kok doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko kok mati keleng aku wae. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kare. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Betari Durga. Oh, iki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Ajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Selupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Selupan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Selupan. Iki mbebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademur ora tentrem.
Saniki. Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandamangori sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi angrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Kang yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Iya to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh neone Yuwana terus neone slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisel. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo Gong aku sing siji. Yuwana. Jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti modal. Apa sih? Alah. Ojo. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku.
kajate ora dadi cincin silit. Ayo bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ana minggat ana. Guyono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Ya nek ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane liwat kok karo jangan iki jaweni lho. Wagu ora. Turko. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glugong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru.
Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manikmaya. Tejamaya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ha iya. Ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya, munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasanya kembang to Pak. Ora sok badar iki kaya ngono. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil kabeh totoli pitik. Ya Truk aku tak makasih ya Truk. Hati-hati ya Gong. Heeh. Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Wah gleleng iki. Wis ya Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki ka dipira? Udu. Njaluk pamit ya Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra. Bantreng wareng adik. Kakang Narada, punapi? King menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ingkang mekaten. Bantreng wareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Balimarti Kundha Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi kala sawanipun ingkang Kakang Sidik pangdal-dal. Tansah manggih yuwana niskala namung parenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka Kunjeng Ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekit sakno anggen ngandika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggul ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra.
Ibu Kulun sampun boten kirang prawi ganggen kula ngabiyantu ngasa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lun tumrapa marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula mendika jimat paripindhayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh oronging para Jawata miwah para widodara-widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang laru dayang pak pong. Bobolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa Adi Prabu Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng neraka ing Sidi Pangudaludal. Sampun maneta wujudipun titah swantah najan kutu-kutu Walangatoga jinaring wonten ing panguwas paduka. Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayuwangan. Iki menawi paduka Adi Prabu Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang rangka nedya munjuk atur mugi pareng Mbak Barono dhateng rayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa ta sababipun dene wonten gara-gara ing sumundul wonten ing Ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang inggih mila ingkang sang menika ngroko Sidi Pangudaludal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika malah ingkang ngroko nyuwun dawuh saking paduka Adi Prabu Bathara Guru mbok menawi Adi Prabu Bathara Guru mangertosi menapa to saat majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Dalah Kakang kula dolong ganging langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula semanggaken ndi? Panakawan Bagong. Padha rarja sapraptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang Kalimantan but nebina ing ladene Demawahing Tawang Tuwang Pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngenten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Waduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat to iki nang kayangan Bagong. Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manik Maya.
Oh, Manik Moyo niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti ki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke balak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata ki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki? Teko dengkulmu iki lho Bathara Rata. Wah, iki niku rada terkenal teng donya. Bathara Rata. Ya Kaneka Resi. Weh. Kaneka Resi, ya Kaneka Putra. Weh lah Kaneka Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingking piyambak niku iki putraning Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mangke mbok menawa manak. Wah, edan tenan ta. Wah, Iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, Nun dalem pukulun. apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan marang para kawula, sesarengan kaliyan para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manik Moyo menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula betoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru
Winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula lajeng nesu teng mriki. Kakang rada dos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan wis. Sajen monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggonten lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong nek ora bakal krakel to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun. Sing gedhe pangapura kita, winih perlemer tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar, ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemer tangga jiwan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun iki ndawake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Caca muntap lir kinetap duka yaya sinipe Netra kocak mundarandir. Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora taya. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek kana sultan kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ming wine lho pukulan ming rong wine mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, "Ais monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu aku ajune tenan." Awis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muling nesu nganten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten baik-baik. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara Jambudipun Nirmala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lawan. Kula ora trima nek carane ngene iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis jelas itu. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong.
metu ancare. Wah, mesti ora tayang. Lah kuwi pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok boten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika boten klepetan dedusan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jila Jambudipun Nirmala, ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Waduh Kakang Rada kata, kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Apa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur. Ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu. Ana mundur ana? Lho, malah dawuh. Guys, iki kene. Kula niki kan piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos dong wetengmu kimpes kok. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadidayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis karo gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus mangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Kencang Waruda yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Pulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Prapertoga Jiwa karo Jambudipun Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang watur. Ya werku durung tak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna tak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten siba wonten Praja Ngamarta. Mongko paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging imanipun ingga sapriki sampun tanganipun tigang condra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah kemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, nuwun sewu. Menapa Yayi mboten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Apa Dimas ora ngerti apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta?
aja lakon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah lawan Punakawan. Arjuna kula wonten paringan dawuh. Apa Syadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak boten mangertos. Nanging saking menika menapa boten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karangkadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke mangdir beda Koko Prabu. Praptaning Iwang Pikulun manik moya kaya kaget Kang Samya Mula. Kulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kuntadewa Luntompa. Kulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntompa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya Werkudara Luntompa. Kulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntompa. Menapa to darunanipun dene paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upami badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayuwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Kuntadewa, kula wonten timbalan ing adhawuh. Aja kaduk ati kadrun penampa, yektine Prapta Ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayuwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayuwangan merga saka polah gawene Punakawan Pandhawa. Polah gawenipun Punakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Iwang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing Kayuwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Prampertangga Jiwan Jambu Dipunirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karangkadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase usulun patrapu utawa ulun dawahe saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Punakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenengan Iwang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Punakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Kudu Sang Guru kula yen amutusa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sembahane para titah. Bagong, ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Prampertangga Jiwa Jambu Dipunirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi
Pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, lu Bendoro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren jangka kowe. Ayo aku ya wan. Modar tenan pecah sirahe mbok yakin wis lho. Yen ora mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja mana? Ora. Apa kok ana sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, ampil modal. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isian jatuh aja. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Ndi ini ya? Kuwi delewa. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wineh Pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ndi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki Pelemper tangga jiwa Jambu Dipa sing wujud wineh. Aku wis matur nek sing mbutuhke babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Gus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengitune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Gus. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike lah jaman-jaman. Bathara Antarada njaluk aji-aji. Kae ra kaya antel. Wah. Canggleleng e. Terus dikai to aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta nang negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara manging aku koyo Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak.
Janaka. Iya Semar. Ndara Werkudara. Ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake. Gajul dase. Kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi aku kene pasrahno awak bandinge ambian. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Kon rene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene. Kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kang Mas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Lan niki wit saka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentuke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anate guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething kebul sengit kula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker itu Kang Supan munyuk terus. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjike karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu po. Aku ngelongi derajatmu po. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah